apa kabar? Tetap seger waras ya. Dino iki pojok kampung nyepuri komanek karo berita-berita basa Surabayaan sing kasil di kelompok negeri JTV teko pirang-pirang daerah nak Jawa Timur. Wis gate kesuwen aku ning filmnya. Bare aku ning Vika dere iki lho pojok kampung Dino iki. Polres Jombang akhirnya buka perkara 5 tersangka simpatisan Sidikiyah Ploson Jombang sing diamano. Julianto Eka Putra alias JEP terdakwa kekerasan seksual nang sekolah Selamat Pagi nang Kutha Batu akhirnya dicekel mbarek ditahan Kejati Jatim. Tim gabungan teko BPBD mbarek DLH Pemkot Surabaya ngonono sweeping nang warga sing guwak jeruan utawa rumen kewan kurban nang Kalima. Pojok kampung cendelone arek Surabaya, Britani, wong Jawa Timur. Jane pojok kampung daliki dikaiti mbarek berita perkara kepolisian Resor Jombang sing akhirnya buka perkara 5 tersangka simpatisan Sidikiyah Ploson Jombang sing diamano. Kelima tersangka iku duwe peran seje pas ngrewangi MS Ati Melayu teko uberane petugas. Salah sijine nabrak petugas pas grebekan nang dalan raya Ploso.